Wong sing seneng wiritan donga iki ben dina diwaca ping 39 bagaimana zata rezeki mau luweh-luweh apa rezekine wa ekonomine dhuwit grodok-grodok teko dhewe ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Habis waqalu masubba alayyar rizqa subba tarahmatin fa anta raja qalbil kafi minal khabathi. Kudu diwaca iki wedok-wedok iki khususe. Wah, gunane gak karu-karuan. Pen sugih dhuwit gak karuan ki dungone. Masubba alayya mungkin ngesokno jenengan Gusti Allah, mungkin ngesokno ya alayya datang kula rezeki ing rezeki ekonomi. Gusti kula sampean sok dhuwit, Gusti lain ae sok dhuwit. Kaya kene sok dhuwit. Subhata rahmatin lan sok-sok aning kasih sayang. Kaya apa? Gusti sampean sok dhuwit kula Gusti lan sok-sok kasih sayang panjenengan. Grojok duit fa antau ten jenang roja kolbi iku arep-arep ati kula sing kula arep-arep Gusti mek panjenengan arep-arep ati kula fa anta roja kolbil kafiri kang susah anggo sak lho sin akeh kang susah ati kula sing susah minal khobath so kotoran-kotoran manutane sampean wandha bae kono tepi man ala kira ati ngantam maca bet iku maca kulo wong sing seneng wiritan donga iki diwaca ping pira fi kuliyame saben dina tis'an wa salasina maro ping 39 ambalan bendino diwaca ping 39 bagaimana zata rezeki mau luweh-luweh apa rezekine wa ekonomine dhuwit grodok-grodok teko dhewe ngono contone yo kene ya esuk-esuk tengok-tengok mek ngopi moro-moro teko lho wong loro mau nyantuk teplek sampe ini mau mbah biar turun tak hitung lalu bono kotak piro ya mbah duit mau angke yang sama gegemek bekakang ini kok ono ngemai onti jerjel kayu nge. Esok-esok mau sesok tak bayar no bayar semen ya penak ta ya contohnya kene ke mau esok-esok ono duit teko dewi iya tak gegem tak enak no sesok iku maksudnya zatarizku wasubba alaihil khair lan den sokno alaih ngatas sama al khair apa al khair itu khobar ya apa kebagusan al khairu wis kebagusan macam-macam gemrojok min hais wilayah tasif sekiranya nara nyono sopoman wa nalam paring sugehu ing man sopo Allah an khalqi ngalano saya makhluk yang Gusti Allah wis suka iso ngalano wong sak desa iku mergo wiritan iku mau saben dina diwaca mau wakadha man kata ba wakadha lanu kaya mengkono zada rizku wah kepengen rizki ini gembrojok maneh manutai sapano kata panulis mandu ing betno ya ditulis iki gak diwaca matol sami satane jimat al-ati kang bakal teko kitol sami iki kiringane iku ditulis nok kiwa tengene jimat iki ping pira arba amarat patang ambalan saithik ndhuwur ngisor kiwa tengene pembakara ngobongi dupeman hu ing tosam bimi atin sailah mi atin sa'ilah lan menyan kang hencer ya mi amana menyar walu balilaka menyan arab wahamalan gowo sopeman du ing tolsam
ngalah mongko merkulis apa man maing barang zakarakan rano ing sendu ing mah. Wah, yo kaya ngarep mau bakal tadi gampang sembarang kali deh. Lantaran gak jimat iki tigo no sae. Wain uliko lamun den kalongaken opo tol sami jimat kini kan ini alal mu'atola anizawat marang bocah kang ora payu anizawat sang rabi nek lanang laki nek wedok. Wah nek ana cah wedok gak payu-payu laki lanang gak payu parek rabi gak no iki ayo jimat ngiringan iki tulis kaya mau bagaimana hasilnya? Wah, kok nyampe nonok kotangnya gak mau pangkat. Gimana? Tazuk wajat nih gambangannya mau payu lagi sopeman, payu rabi mana kena moro payu ya wis kita ini aku sampean jangan di gak payu rabi wahamilu utai wong kanggo tol samiki kecimat ikulayamu tora bakal mati sopoh hamil ilahunian kecoba sugih duit gak kira mati sak durung sugih duit ini kapan Gusti Allah sing nantang ya untuk uni astajib lakun jalu orang aku takai wadi ayah di sifat sifat utol samu dari jimat ya kamataro kaya barangkang ningali sopoh siro wes karek niru bae kabeh iki wadahi donga sing duwe sampean wa manutae sapane wong kata panulis man al khotama ing jimat al ati bakal ngisor iki sing 13 iku nek jimat ngisor iki al ati kang bakal teko ngisor iki wa kata panulis man al baita ing bet ngarep mau haula ono kiwatane khotam berarti dituno kiwa tengene maka tabalan wuris man bak tau sause bet mari terus nopo kul innal fadla biyadillah kul ngucapo sira Muhammad innal fadla saktene peparing biyadillah ono kekuasaane Allah yuk dipakal paring Allah yang fadluman yang wong yang asyau kan ngersak no sopa Allah sopa sing dikersak no gusti apa kan diparingi peparing wallahu ta'i gusti Allah iku dhul fadli andoni peparing al-azim kang agung gusti Allah peparingnya agung banget wadah wa doa tuh woi kang tuh lere nai es wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.